Suarane lanang ketok lagi utane nyerang buker. Oke. Oke dulu iki. Pelakune kok kene biasa sih. Kok kene biasa sih. Oh. Rada iki. Lah, wis. Kudune iki lho. Awit iki kok ngene iki. Sudah teko kono lho. Mas ya. Yo, Dewi lo.
Pasukan Kuto Prasanapa bersama Wahyu Turokojo.
Ya. Ayo. Apaan sih kamu mah? Nina sing kadoan kurang maju. Ah, maju nah. Nah.
Kowe kadoan nek iki. Janji ngomong sedelo. Pamit pun nalika semono ning stasiun balapan Solo. Janji ngomong sedelo. Malah tanpa kirim kartu. Lali apa pancen kali yang elek boleh balik. Stasiun balapan Solo Sekompak mosok lagi bosi tak tiba kabeh. Kadete wayo mongso kala perang kandhing Jata Sang Kayu.
bocah-bocah gelaksana. Gelaksane ya, gila. Ya. Kowe lek dicolok iki pancen gak nyapa to ditak-ditik iki. Ayo maju. Nah. Ora sakelane wis to ayo. Perdi tekone wis kanthi suket gawe. Tekomu ki telan nang pendange arep metu. Bayarane njaluk pondok. Ya iki yo ngono. Las. Yo. Belok perang yo asya. Sesuk kacene ganti sitoke ya. Aja warna kuwi, sing sitoke. Ben padha. Oh. Jek batur banut. Oh, ayo perang tenang Yas. Yo. Padha iki. Baca. Turun apa? Pak kerengnya kereng Dewi, rusone ruso, Weni, Weni dia ganteng pak ruso. Ya nanti langgeng nih jedare kamu tuh. Mas butuh jahe mas jalanan mas ya. Oh, golek pengaman tuh kan? Pinter lagi. Gula baik. Nah, penake pergi lagi nih, biar iso. Nah, iso. Jancok, kaget aku. Ya. Lagi ya perang tenanan lagi loh. Sri, Nani jelas kalah karo awakmu. Musuh Weni aku pengen roh kaya apa? Musuh demit? Ya wani lho. Wah wani. Sri cilik-cilik pangkate dhuwur lho, ke piro lho kita ngapur. Wah, ke papat lho Sri. As. Yo, ya. Pisan. Iki jaranan. Ketoke karo tenanan iki aja tukaran. Piye to iki aja tukaran iki to? Lho, wis bayangkan. Oh, ngono ki karepmu ki tak kon piye ngono lho. Oh, sik wis urung ayo dibaleni ngono lho. OPK lho wis OPK saja. Ayo tenang Sri, pacarmu ayu Sri. Ya. Wadah, ulangi lagi. Sri maju anak Sri. Maju males kowe. Ayo. Perang. Kondo ayo. Ayo.
Ya. Aku lek nina es paham aku kan. Oh. Nang masih nina pinggul seribu bakal pengalaman kalau harus nina. Masalah benar dulu aja kono. Nek lek kono kuwi bagi aku aja kono ya. Ya, wi maju wi kali kowe sing perang wi. Ya bacok wi. Wah, ya kok ana cerita bojoku tak sini bacok. Wah, iya ya. Uwas. Ayo. Ayo ya. Lele pas kono upet paham aku. Yo. Ya yo. As. Yo, bacok. Ya. Ya. Oi, jaluk pas. Ya. Oh ya rusak tuh ya. Ayak tak kira awani budak, kayak ngono lho. Yo. Ya. Yo. Ayo, gila iki, setan itu kok lah. Yo, ayo nek kamu, lah. As, lah. Wah, ini terlalu bocor, ayo. Ayo
Tulungan setan tenang lu cari setan tenang ini. Lah. Wah, tak setan lu wedi. Setan tak wedi. Wedi nyokal-nyokale jopek budale mewah. Ayo, mas. Ayo, mas.
Terima kasih Pak Bo. Oncone dijak Pak Bo. Ya, jangan maksudnya. Orang kotor ajar loya, ya coba moyang ya terus Waduh, gila lagi tandanya lagi dikai. Ganti loh, Bek. Mas.